tolong bawa saya lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati pupuk asmara. Monggo ayo balungan sing banter asik rawetan. Ayo Mas Andi, ayo Mbak, monggo pandemen cokek mana tak kiyal tak gending. Pupuk asmara biyen nate aku antuk tresno tanpa bantal tanpa koso kota kote ke taman asmara masuk wong ayu nganggo hae no. Ayo. Hae rekane kok yo. Mbok yen anu disawer wae nyawer genten lho. Alhamdulillah. Heeh. Engko rasa lemah teles ya, Mas. Lemah teles ya. Nganggo hae ping 6, Mas. Nganggo hae ping 6 300. 300. Kaya Siap ya. Pes nganggo hae terus. Mulai rago sirah lho. Catatan sajroning ati ora luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara waliman musik arek Sragen. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak ngebak tulisan warna abang tondo isih legan mana
Ra seneng karo aku ora masalah. Sepite iki ramane 3/4 lho. Biayaan kaya ngono ya. Bocah apa? Hae tenang ae. Hae tenang ae. Oh, apa dikira MC tipis apa piye? Cah kene adake cah kono. Aku ki engko bar kok kene pindah aku. Santai Di. Pangku sing golek aku lho Di. Sayang-sayang kemu kuwi. Ora ngrasane dioso karo pengendang jaipong kuwi. Heeh. Cah nakal ya, Mas. Lebokke Dik alon-alon. Cetetan sakjroning ati. Sing nembang aku. Iki ndok iramane. Aku kowe dadi garwa. Yo, monggo. Ayo lek dekku loro yo do ngadeg yo. Ayo tokan kumis. Yuk. Kalung Mas, ora gayeng iki kita Apa Mas?
wis semono malika biyen monggo tresno aku nganti sakwase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan bendina ya mung tak rasa apa pancen mas sliramu ora krasa monggo apa sliramu ra ketut mung rekoso urip pengasesah dilakoni yen rejeki ana sing maringi hae pripun iki Pak Suwae sanget mangke habis mriki dipun lanjutaken Karang Kates Pak Jaimun kajeng ser wonten. Karang Kates. Sing Garape tayub napa anu? Ya, Napa jelas. dangdut? Dangdut. Dangdut. Niki sing Karang Kates mau Karang Kates aku tak operasi. Sip. Yo pangestu nggih. Ayo. Kalung Dadi saksi. Wis salaman Pak Haji Dedi urung. ora bakal Wis urung. Wis. Aku urung. Wiwit donya Nganti akhir dawa bagus sing tak pikir-pikir. Karang Kates. Bos e klopo lho. Bablas Nanti- Karang Weh. Kates. Bos Gori, bos Nongko, bos Pete. No, aku ra rono no. Dangdut. Harno wis. Iya iya iya. Iya iya iya. Salami se bageke. Yo yo yo. Pak Danang. Karang Kates bendungan wawan. Wah, jase anyar Pak Danang. Monggo. Kincong kincong banyu nenggo kakenangan. Monggo, Saben Bapak. lewat tinuju ingkang wetan. Netno netno. Tumetes atiku tratapan. Lungguh jejer sun los los. Kancamu keh ke sitok. Kae lho Pak Parman kae lho sing lipatan sing oh. Kasure Ya iya iya catur iya. netro laras tembang. Mas Sumari. Noro. Iki lho anak wedok. Iyo, iyo. Angin karoso. Eling Boyo karang eling karang Kates ning saiki kowe ora Lek kampret. ngerti. Iya iya iya. Karang Kates ninggal Kresna. kowe Kono rono benten. Mas Sarwo. Pak Prasetyo. hae ben diernake ben deret Mas, nang kono. Mbak namanya Mbak, namanya wau. Mbak Yuli. Mbak Yuli habis Karang Kates niki khusus estri kula Mbak Is Sugarti, bundaku, bojoku sing paling lehor. Habis niki mengke dijuki lagu Autawa Gending ninggal katresnan. Sebabe ora gelem ditinggal. Lah nggih, bape lah nggih kon ngligakne terus ngoten. Niki permintaan bojone Pak Ustadz Hendek habis ngantuk. Karang Kates ninggal katresnan wis DP 200.000 nggih. Ilang muspro saiki ana ing ngendi Tanpa pamit tanpa pamit teko nulaya janji swara ati para ati mung tansah ngenteni karang kates Karang Kates ninggal tresno kang sejati
aja lali pawelingku uget mono kang mas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti saelingmu Terus sembahyang Mas Gareng Mbah Toyo, monggo. Mas kijing miring ayo Mas kijing miring miring tanseh lancer kuning dadi rebutan kaya ngene rasane nangka Mas kurang lagi ditambah kula bagusnya nek ngono ki yo. Alah sing ngendang. Alah gitu. Mas Bugel. Sing ngendang kuwi. Kuwi. Rono-rono sing ngendang kuwi. Sing jaipong bendol. Kingko ya genah gawe molo. Alah. Kong panggih melih to, Kong. Miring mbahmu disko kuwi. Aku kirene iki jagong kok ora nembang kok. Mah. Iki mamahku kok ya, Dik, lah sekolah ora rampung tekan kene. Tante. Kuwi ketake kupluke mbahe dijikuk kuwi ketake. Kupluke mbahe ketak dijikuk. Kupluke tuku kok Solo iki. Kuwi malu bombong, malu seneng. Mbah Ember digawe kaya lurah. Elok tenan wong nggon samene ambane. Iki tekan esuk sore ya. Tenan. Lah iya. Melu seneng pokoke melu dedonga pengantin kekalih Mbak Tepos. Lah wong jenenge Ember iki wadah bola, wadah kanca, wadah rezeki. Mula dina iki wadahe kebak. Mas Tias kok Mas Tepos. Mas Tias nggih. Kalih Mbak Tar nggih. Lah niku lho wong mripat kuwi nara kacamata ngene. Nggih mugi-mugi anggenipun nglampahi lelombaning bebrayan agung dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal dipun maringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Suarane ya apik men Mas Andi. Gek-gek ya dalang iki. Aku ki nek karo dulur-dulur pasar Cengkareng iki ora wong liya. Ning sok ketelisut. Gak dadi ngopo nusul. Ya wis kono nyo. Heeh. Ki mau tembangnya apa Mbak Titi? Kijing miring, Bang. Oh nganggo ngepos. Lah, iki panggung sing goleke aku. Teko nandi kuwi ya. Kono ora pati gaul kok yak-yakan teko Cengkareng. Trigis yo ben direwangi kaya ngene iki nimbal pindho masamu. Aku ya ngerti kok. Wong laris yo. Dhuwur kretek dindingane Mas. Wah. Leh mangsa aku rek ngerti dindingan men. Dhuwur kretek ngisore jurang. Ngisor Sing dhuwur metek sing ngisor goyang alah ayo Dik. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring. Kijing miring kampil bolong. Sisa bajing alah otok-otok aku niteken. Serapah garing arane gaplek.
benda kayu warane teklek Erna mulih bengi ngarane Erna mulai bengi kuwi bar ngledek golek duit. Bapak Larno sekalian Ibu, monggo kalau sumenggaken. Versi tayub, versi cokek, campur sari, dangdut, monggo. Insyaallah saged. Tak sawangi yul. Orang nasi kurang yul. Belas serana yul. Ojo gampang nesudit, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong ayu yul kejaba wong sliramu. Merga sliramu paling istimewa bagiku. Oh, dari lubuk yang hati yang paling dalam. Blasus ora tahu apa? Yen pancen mengkono dek, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Monggo Bapak. Masih spesial untuk Bapak Joko. Juragan 8 saking Goang Kalideres. Nggih, juragan 8. Sampun nggih, sampun. Meleh sampun. Ajane sampun, nggih, matur suwun. Juga mungkin untuk keluarga besar Bobo Sularno. Bobi pada kira lagu cokek campur sari. Anjir. Manis. Orang untuk Bali. Spesial untuk Mas Joko, Bapak Joko. Kurang sithik yul. Kurang dhuwur. Ojo gampang rasuyul, ojo gampang cemburu. Tresno aku iki omong kanggo Mbak Yuli. Ora ana wong liya yul kejaba mung sliramu. Merga sliramu paling istimewa bagiku. Dilajengke spesial untuk Bapak Joko saking Kosambi. Manis. Ngakoni sadena pancen mengkono yul, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji yul. Bareng krentenge wedokan saiki sing manis-manis. Monggo Mas Nong, aduh juragane Mas Gondrong rawuh niki. Monggo. Nggih, bangun. Dok ini spesialnya untuk Bapak Joko. Oke Pak Joko. Nggih, sesepuh Pak Guyuban Sidoikun. Mugi saged dados jampi sawah. Suka mari suka Bapak Joko nggih. Manis dek Yuli pancen manis. Tambah manis yen Yuli ora lamis.
yen mesem manismu ngungkuli madu saya bisa rumpeke jantungku lho Yul Sik gak kok Yul mosok Mbah Joko mentem gak sinsat kembang lati aduh dek di ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe atuh ya Yul Cengkaring Surabaya diiris-iris aduh dek gulane Jawa Mbak Ayuli manis dasare prasaja satu kali lagi nggih spesial untuk Bapak Joko saking Kusambi sesepuh paguyuban Sido Rukun oh iya ora aku wis ora Yul wis insap pun diaturi didhawuhi kali Mbah Joko pun mboten pareng nggih mbok pilih para mong rawuh Yul badhe wonten ing badhe nderek nawala utawi dono swanten monggo ayo diaturke manis dek Yuli pancen manis tambah manis yen Yuli ora lamis yen mesem manismu ngungkuli madu saya bisa ngungkepke jantungku sepeda malih mbok milih para abang rawuh pasukan batik badhe ngersakaken dono swantun kentun-kentun awala tentunipun karawitan yen pangapunten kesupen kembang mati aduh dek di ronce-ronce setengah mati Mas Tresne pengen kowe ora Pak Joko lho Joko wis sepuh ayo nang ngene ibuke diiris-iris aduh dek gulane Jawa Mbak Ayuli manis dasare prasaja Nggih ayo Yul aku kon nge-MC Yul sapa ngerti niku bali untuk amplop ya Yul ya nggih Mbak Titi izin nggih izin monggo Mas Tewel jugi temenipun panjenengan para gur pedet sitok pedet gering ora entek lho sak uler kambang monggo
Yeah.
Sugeng rawuh katur katang kula. Mas Jerli, Mas Rewel. Ugi Mbak Sri Katalomben sugeng rawuh. Sayang
Nggih.